Sampun kula tampi. Nanging sakderengipun dipun sekecaken anggenipun megah. Ngesti dawuh. Yajeng Retna Bumila. Dawuh katimbalan. Pakaryanmu kepiye? Inggih sakderengipun kula matur, kula nyaosaken sungkem pangabekti konjuk lampun. Ya wis tak kok.
anggen kula kula wentas sedaya para Magersari lan Mbah Jati menika kula kinten sampun boten wonten ingkang nguciwake penggalih panjenengan. Yen to panjenengan menika badhe betahake menapa kemawon kula kinten sampun sumadyo sedaya. Apa ya kaya ngono, Patikas? Sedaya menika leres ingkang dados ngendikanipun kanggo Reka Gemila. Pilih to ingkang garwa kekawi pun boten badhe nguciwanipun dhateng panjenengan dangu. Syukur Badi. Sakimah aturira kabeh mau gawe bombonging penggalih. Mula diprayogake nggon iki. Sesingatan sawangan dalu. Singorani Areng pangandika kula panemban Senopati Kanang Wijaya kula diprayogake nggon iki. sendika dawuh Waju Jebeng panembahan Senopati. manah kula peteng dedet lelimengan. Anggen kula ngasta wonten bawat wonten ing Mataram. Awit wonten sapeneng adipati ingkang tansah nggotangaken palenggahan. Paribasan tuwuh gelagah alang-alang sedaya kala wau dados kemirening para adipati pamancat. Menawi lampah menika kula namung mendel badhe ngrisak kawibawan kula anggen kula jumeneng wonten ing Praja Mataram. Jebeng panembahan Senopati. Pundhut kula bareng pangaksana Kang Wak Mandarakaya. Yen ana saklimah gunemku kurang nuju krana ing penggalih jebeng panembahan Senopati. Sira dalem kuwi gegurinan ing kawa ing Mataram. Yen nyanakke Siniwaka aja gawe kintrim, mundak gawe kuceming praja lan asma dalem iso perbawani jroning sana pasewakan agung. Yen ana pepeteng anglemengi penggalih slira dalem jebeng panembahan Senopati, tak aturi medhar paring pangandika marang Wakmu Mandaraka. Yen kena kadhawuhke akata enggal paring dawuh ewadene ora kena kawiyak ing akata jebeng panembahan. Ayo slira dalem tak kanthi jagongan marang Wakmu Mandaraka. Menika mboten wados. Malah kapasang yogi awit dipun mirengaken dhateng para kawula wonten ing Mataram. Dipati Siung Laut Adim Pati Blambangan sampun pinten-pinten pisuanan boten wonten ngadhep wonten ing Mataram. Yen pancen ana bupati pamancat sing ora sowan, giniya slira dalem ora ninggal gunakake kawicaksanan putusan marang sentanane raja sing supaya nanjehke to ngertakake jebeng. Rening duk nalika semanten ingkang kula utus Kakang Patih Singorani kepareng sak menika kula badhe mundhut kateranganipun. Mengkono Kakang Singorani areng tinibanku Purwa Madya lan Usana kepingin kepareng matur lepat nuwun pangapunten panjenengan panembahan awit jauh timbalan panjenengan sampun kula yai cedhak ing Kabupaten Blambangan nanging emanipun kula dereng minggah pendhapi agung ing Kabupaten Blambangan. Kula
Inangge Arya bentuk minangka kalik candi saking mendalam ingkang panjenengan papanake ing Kabupaten Blambangan. Banjur katerangane tumenggung Harya Bendung kepiye? Kyai Pati Siung Laut niat balelo ing praja Mataram Panembahan. Niat balelo Inggih Singora. inggih kula. Mongko sira ingsun paringi purba lan wasesa. Banjur kepiye? Purwasesa panjenengan dalem sampun kula tindakaken ngantos campur ing peperangan Cinggliamo lan Cinggli kembar ing emanipun Cinggli kembar kula tamani pusaka pun cedhek Cinggli kembar menika ninggalake jagating pepadang Tumekane Pati. pun langkai dening Cingliana saged gesang malih Pamber kasekten. oleh Banjur pungkasane kepiye? kula boten kuwawi lajeng kula ninggalake Kabupaten Blambangan cacahipun kula mundur Panembahan. Yen ngono Mataram kalah. Inggih Kakang Sioran, paring pangandika para prajurit kang nandhang tatu padha diusadani ya. inggih Kalungguhan iki cepake. Titianku Kreta Joli Jempana. Waju, Jebeng Panembahan. kula titip Mataram. Sioran derek ya. Sampun dengan tunggak. Jebeng Panembahan Senopati. Kula badhe naker kegiatanipun Siung Laut di Pati Blambangan. Ngono ya kena. Ning coba dipenggalih luwih dhisik sing kanthi permati ya jebeng. Kenging napa kedadipun penggalih Cetha Wajuru. Utusan kula Patih Singorano ingkang dados gol agoling Mataram boten saged mapaki jejiban menika. Menawi boten kula lajeng sinten ingkang kedah nentremaken praja Mataram. Jebeng Panembahan Senopati. Wajuru Waktu Mandharaka ora maido kebrananging penggalih jebeng Panembahan Senopati. Dupi midhanget atore sisikoran. Ning apa perkara iki yen wis slira dalem magut pupuh antuk rampingan. nanging pakartinipun Dipati Blambangan Siung Laut menika menggaing kula geni sak pelik mungguing rapak menawi boten enggak dipun brasta badhe ngombyawara ngobong bumi Mataram sak isinipun. Yen sira lakon magut pupuh tanding karo Siung Laut menang ora kuncara asma keprabon dalem ewa dene nganti kasoran nuwuhake kucem asma sira dalem. Menawi kados ngaten Wajuru mboten pitados dhateng kula. Kula menika Panembahan Senopati. Alam Pajang dipun astara Mohadiwijaya. Dipati Jipang Panolan pejah saking tangan kula. Napa melih namung Bupati Blambangan Siung Laut. Rangkepa sata kula mboten gigrik. Percaya Sutawijaya utawa dalem si jebeng Panembahan Senopati. Ning upama lakon lho ya jebeng sira dalem tanding karo Siung Laut. Kaya dene ana peranganing Hesti karo Blekiti. Tegese ana gegelutane gajah marang semut.
Gajahipun sinten? Ya cetha sira dalem. Semutipun. Ya wong saka Blambangan. Nanging kenging menapa panjenengan boten pitados dhateng kula? Perkara iki aja dirampungi kanthi cara perang. Eling ya. Mataram kuwi punjere negara. Nyemano marang kawula cilik krana apa jebul? Yen pancen dumadi perang ora bisa kacandhang. Tanurma sing dadi pangorbanan kowe dhisik kawula cilik merga perang kae ditulis nganggo aksara apa wae tetepe muni perang. Monggo perang wengis, perang kae kejem. Ayo to budidaya. Gunake kanthi sampeka. Pinarak dhisik dijenjemke penggalihe ya. Inggih, inggih, kula. Kula nyuwun pangapunten. Manah kula suk-sukan. Benter sanget. Sasampunipun kula midhanget aturipun Patih Singoranu menawi tetera Mataram kalindhih ing Yudrawaja. Lajeng marginipun kados pundi? Supados wonten pepadang wonten ing bumi Mataram. Sira dalem kagungan panimbang. Coba to nyuwun manggih utawa pinemune garwamu pamekasih Retna Dumilah. Apa ya kaya ngono, Yaji? Inggih napa ingkang dipun aturaken juru menika leres. Langkung prayogi panjenengan menika pados. Nggih menika jago liring kuning, Kang. Yen saka panemumu piye? Yaji Patmikasi. Ngaten nggih Kang Mas Panembang. Kula kinten panjenengan menika lak kagungan. Menawi to panjenengan pun dawuh dhateng Kang Putra menawi sedaya menika marginipun kangge wonten ing Kasukaran Mataram ewong dening wonten Kadipaten Blambangan. Lajeng putra dalem menika boten sanes Pangeran Juna. Menapa kirang prayogi kanggihipun panjenengan menawi to kula kedah nembakan panjenengan kang kados ngaten Kang Mas. Diajeng Retna Dumilah Patmikasi. Yo. Kados. Yen aku kudu golek jago kuwi bener. Ning ngerti yo. Yen putra-putramu kae calon Nalendra ana ing Praja Mataram. Pangeran Jolang kuwi isih timur. Mongko Singoranu wae ora bisa nranggulangi kekuatan ana ing Kadipaten Blambangan. Apa meneh putraku si Pangeran Jolang apa ora teges aku sawijining wong tuwa sing bakal njlomplongke marang putraku. Nuwun sewu jebeng Panembahan Senopati. Wajeng Pancen yen tinonton sak lomba, sira dalem ora kleru yen dianggep njlomprongke marang jurane kasengsaran marang Atmaja utawa anak. Ning mau tiniba bener atore garwanira. lho. Kok panjenengan ngerosaken menika dos pundi? Jorken sira mengko ndi ngerti dewasane keng putra si Jolang yen ora bisa melu nentremke Praja Mataram. Nanging panjenengan sampun dawuh perang menika wengis, Pak. Perang menika kejem. Menawi Pangeran Jolang magut wonten ing payudan, menawi wonten dedel kulitipun sempal balungipun, lajeng sinten ingkang badhe tanggung jawab? Putuku Pangeran Jolang ora kudu nyena pateni perang, ning menango ing lumawat Blambangan sing tanpa perang, mluruk sing tanpa bala utawa tanpa perang
bisa ngasorke. Nggih. Singoran Oh, nggih kula. timbalan udan. Sedaya dawuh. Kanthi pangeran Junda. Dawuh tinimbalan kula Kaget sira tak timbal. pindho sinamber laprosipun awit katemben kewala kula nyinaoni bab tata silah pararakon sedaya dereng rampung wonten rawuh upados ora kula katuran maksuwan wonten santungan. Iya. Pancen ana wigati sing bakal tak wedarke marang kang slira nyajuna. Kawis Kuwi sambung marang Kakang Tremaning Praja Mataram. Nah, waju jebeng panembahan Senopati. menika Pangeran Julan sampun sowan. Manah kula kok mboten tegeh menawi kula piyambak ingkang dawuh dhateng atmaja kula Pangeran Julan. Monggo panjenengan kemawon. Aku sing kudu paring dawuh karo putuku wong Jentara utawa Bagus Pangeran Jolang. Kados ngaten. Mas putu Pangeran Jolang dawuh Kyang cetha lan wentehe slirane tinimbalan Sudarma Mukaku sepisan nyaturi wuninga marang sira dalem yen Mentaram lagi perangan karo Blambangan mongko lekas sira dalem keng Rama nyawekani tentreme Mataram sira dalem kudu lumawat ing Blambangan. Kula kedah lumawat wonten ing Blambangan. Jroning lumawat ana ing Blambangan slirane putu Jolang ora kinen nyena pateni ning minangka dadi juru pradamen. Aja jujuk ana kutha Goro Blambangan putu Pangeran Jolang jemujuka ana ing Taman Moncar utawa Pelabuhan Moncar. Kangge tentremipun Praja Mentaram antawisipun Blambangan kula kedah anglapal dados juru kerja. Sagu kula namung ngestaken yen slira dalem sagu nganti yo pusaka slira dalem ora tak suwunke nyambut dadi pusaka sing ampuh yen wis lakon ana ing Pelabuhan Moncar piyambel mulu kitaning asmara trapke ing kono ya Gusti. Sagu kula sampun tangkap ing sasmita. Minta pamit marang Sudarmamu Kakung lan ibumu ya. Prawa kepundhen kula Sing ati-ati yen atmaja Pangeran Julan. Padange Mataram mbantu saka tangan. Bali saka Mataram gawe panggal.
Iya. Pun Mas. Kebab nganti ati mengsen dak sangokake uga antuk karya. Apa kok isih Jengkaripun Atmaja kula pangeran Jurang. Kula nyuwun kula dumateng kekasih. Supados jampang